Kaget. Alhamdulillah muji syukur ya ketemu karo wong desa Cangkok, karo mama kuwu, karo ibu kuwu. Ya Allah rumah tanggane setia ya Pak Kuwu ya. Alhamdulillah ketemu karo sesepuh ya. Berkah kin ki desa Cangkok wis maju. Maju. Lanange maju boleh. Wadone bohong. Weru kita gah. Yakin ngaku mau maju beli gah. Wong wadon ngaku maju bejar siapa. Buktine bakal wong lanang balik orang gak duit mencuh. Maju tah. Maju apane kuno Pak Kuwu? Lah iya manusia. Alah anene mah kita berkah muji syukur karo Gusti Ka Maha Kuasa ketemu karo wong Cangkok. Masya Allah wong Cangkok. Sekian petani yang maju ya oleh masyarakat dalannya bagus. Aduh bengen mah boro-boro tapi sekian kan mamaku sahabat dingin. Ya setiap anak acara hajat acara syukuran mamaku selalu setia. Mulanya gerang kaberan barang ning kene ketemu karo Pak Ustad, Pak Kiai, karo Kang Raden Culeng. Aja karo Raden Culeng Pak. Culeng mah ndak semblengar. Kin mah Raden Culeng. Ngecobres bae. Insyaallah nasi warane wong. Ana Mama Haji. Siapa? Batur Mama Haji Saifuddin. Nah. Mama Haji Ono. Terus Harikin mah Bapak Haji Seruntul. Hei, duduk Haji Seruntul. Siraku beli salam-salam maning ku nang apa ro? Alhamdulillah ketemu karo wong Cangkok. Betul. Reang masing kono buru-buru soten. Guru-guru kunya kesirane ku apa? Duduk gak guru-guru mah ngajar sekolah. Ya maksudnya Mariang kicul. Aja dikicil-kicil ro. Pacul ya Allah bocah ya. Nyebut bae kayak Kang Lebih Cangkok. Reang kemene soten biang bari kondangan. Oh kondangan sirak itu. Kondangan ning Ibu Aam. Aam Kaminah. Itu Aam Sinden. Ari kuan sih. Bapak Nurul Tokim siapa kan arane ka Bapak tuan rumah. Bakal beli urut takon karena ga bapaknya Bapak tuan rumah ke siapa kana? Bapak Nur Rohim. Nur Rokim. Bapak Nur Rohim. Bapak Nur Rokim. Lolo Bapak Nur Rohim. Iya. Hajatane kok si rame beli kejagan. Bener yo. Kok si rame. Rame beli kejagan. Dasare mah Ibu Aam ki. Apa ro? Pajengane ki dudu wong kene. Nun. Bisa nembang beli. Lah yang kok durung wayahe Pak. Hari pacul mah masa bisa nembang. Pacul kok nembang yang. Angel kok ya ro. Kan agak kecruk. Nah biasa nucep kan mah. Cul. Nun. Bapak Nur Rohim hajatane rame. Rame. Sing pajengan ki dudu wong kene. Pajengane kru. Pajengane ki dudu wong Cangkok. Dudu wong Cangkok. Pajengane sing Jakarta. Subhanallah ro, pajengane wong sing Jakarta. Mbak Ibu Aam ki kosi biang wong gedean. Wong gedean palingan rempek ro. Bocah kudun pirang-pirang kosi biang. Iya ro ya waduh. Tukang dodol sing Jakarta. Sing dodol sing Jakarta. Sing Jakarta. Sing dodol ke? Nah, sing lagi nunggu prasmanan. Prasmanan sing Iya. Jakarta. Sing Jakarta kono ro. Sing Jakarta. Nah, sing lagi ning pedaringan. Wong sing Jakarta sing. Subhanallah. Sing nunggu pedaringan Jakarta. Nah, sing nunggu para ro. Sing Jakarta. Ya Allah, wong kene ne mola apa bero? Wong kene mah kokon ngobeng. Ngobeng ku apa kono ro? Ngobeng. Ana artine ro. Cangkeme angob mangane nebeng. Andon kun maro. Sira kowe edan beli siro. Ro ya wong mah wis kewajiban ro. Iya bocah lah. Nah, sing dodol. Ya sing ngeruk dodol ki sapa ki sing ngeruk dodol ki? Inul Daratista.
Bari goyang. Goyang inul. Goyang. Goyang ngebor. Inul Daratista. Sing dodole. Sing dodol. Masya Allah, ya Ibu Aam hebat temen ya Bu. Sing dodole Inul Daratista, sing duwe goyang ngebor. Nah, sing nunggu kerasmanan Ru. Lesti kok. Ana Lesti. Tunggu prasmanan jentul bae. Kan malah si bapak tua aku mau Ru. Ya kok awan nih kan. Oh Lesti. Lesti. Sing nunggu kerasmanan ki. Nah, sing nunggu pedaringan. Soimah. Soimah tunggu pedaringan. Sing nunggu pedaringan ki Soimah. Iya. Ya Allah, ya royal temen Pak Kuwu. Laka-laka wong cangkok. Hajatan kayak Mimi Aam. Nah, harus nunggu para Ru. Tunggu para. Iya, si nunggu para. Haji Roma Irama. Subhanallah. Temenan-temen Mama Haji anu Ibu Aam. Engkau bakane bapakku hajatan. Iya. Mimiku hajatan. Bener. Panjengane kekuan. Iya. Kini kan acarane acara hajatan. Hajatan. Iya lagi ngerasuli Ibu Aam. Salah. Kini acara niki loro ki Ru. Ru, acara niki loro. Loro. Kitanan karo rasulan. Rasulan konon ya Allah. Ya anak kitanane Ru. Kitanan ku jabur apa? Jabur kawok. Kitanan ini jabur apa sunatan. Oh sunatan. Warya kok. Kin kisira ana maning bisa yang nyusul meneh. Iya. Ngurungu-ngurungu Raden Culeng. Awas Raden Culeng aja. Arep bedah sejarah. Asal usul. Asal usile. Asal usul. Asal usul Ru. Asal usul Ru. Lo asal usul. Sengit temen ya. Tiba kok. Coba ya los modar gasira madar gapting klek genai. Raden Culeng arep bedarakan desa Cangko. Iya asal usul. Asal usule. Iya. Mangga Bapak Raden Culeng. Udah. Iya ya Ru. Ala dening wong duwe Kang Raden Culeng ya boleh. Kini arep bedarakan Ru. Bedarakan sejarah. Wong kene laka-laka hajatan sampai nanggape segala-gala sampai pajengane baik Ibu Aam ke sing Jakarta kabeh. Oh, mangga. Mangga Den. So, pada duduk. Tuh, Den. Ya Allah, namanya ketemu ya dan Selawas. Minal aidin wal faizin. Iya. Ini kan lebaran hari raya Idul Adha. Iya. Minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir lan batin. Bokat kula salah njaluk duite. Yang kok bakal pacule nembang kan dengan mamaku Mas Sawer. siji maning miki ana beli kuno. Ana beli siji maning nang. Enak temen, pirang menit kan. Iya. Mulai aku kuno. Ya ampun. Goyang jare Bapak Nurul kemyang. Ngundang pacul karo tiru. Durung gemuyu-gemuyu acan wong ega. Iya. Wis kok nanjak lagi ngobrol karo Bapak Kiai. Ya mung bae kaya range badut bet. Iya, Bandung du badut kuno, Bang Raden. Kecuali Iya. range badut. Bapak Kuwu mau ngomong. Bapak Kiai ngomong, Bapak Kaji ngomong. Mola aja kayak parimangan makan meringet. Ya mola beli keminget acan nih. Iya. Durung acan kok nanjak. Den, kula takoni sampean. Takon apa maning? Kin ki Bapak Kiai ya. Iya kiyen ki kanggo Bapak Kiai ku wis teka Bapak Kiai ne. Oh, Bapak Kiai. Iya. Bapak Yai Muhammad Jaki Rame kuden maune mau karep ngobrol pengen sembayang. sembahyang. Iya. Tua semene ki durung nglakoni sembayang. Cilike mendi lagi cilike kubatirune ku. Ning Taiwan. Sirak Guru. Durung suwe Bapak Jul ya. Iya. Bapak Kuwu mau ngupai nasihat. Mau Pak. Karo rakyate. Iya. Khususnya rakyat dan masyarakat Cangko. Iya. Bapak Ibu je bokatan sing di anak cilik, sing durung dewasa, sing durung ngerti apa-apa gagian. Ku sing umur 6 tahun atau 7 tahun, gagi dianjingaken sekolah.
Iya. Kongkon belajar sekolah, belajar ngaji. Ku apa maning watirus gede dauk mengkono. Rek nggak ngalami ngaji ku lagi dina Juma kasembayang Juma ora. Ya bener. Wong sembayang Juma ku lanang kabeh ya. Ro. Hah? Kenang apa wong sembayang Juma lanang kabeh? Ayo. Bliru. Bapak Cul? Aduh, ya hari kula mah pribasan hari wong sembayang Jumat iku kewajibannya wong lanang ku Den. Iya kenang apa wong sembayang Juma iku lanang kabeh umumnya. Ayo. Apa bisa apa iku mengkono? Bisa beli? Ora. Aduh, boten, Ngerti Den. beli? Ora. Baru beli? Beli. Engko Bapak Kiai sing jelasaken. Cuma wong sembayang ku ana sing blaga siji, Jul. Mangsa iya wong sembayang belaga. Ro. Cok kuno. Ro. Di rumah kuno. Langkah ro wong sembayang belaga ku ro. Anak. Sira ku anak-anak. Wong pirang-pirang. Wong pirang-pirang. Batur maningguri. Bener. Kun maning ngarep dewekan. Duh, ya. Aja ngisin-ngisin tiru anak korsi tak bantah kok sesuai neko. Anak Pak Kiai anak Bapak Guru. Kuniku kok kon diwarai Pak Kiai. Wong blaga dewekan ning ngarep ning bolongan kah? La ilah. Rokakan. Ucapku ya. Jul, bisa beli jelasakan Pak Jul? Bisa beli? Cak. Rokokakan ro. Sira muni mau wong ning ngarep blaga. Blaga dewekan. Sira ki beli weruh judule ki. Cak. Apa? Bakal wong sini ngarep kunarane ku imam. Bener. Imam. Duduk. Yakin duduk. Aja ngisi-ngisiakan kita. Busung. Bakal wong sembayang sing dianggap pending watiru belaga dewekan kakan. Kunku arane imam. Beli pada weruh. Imam mah weruh yang kan lagi dagang pangsit. Ya Allah. Kira. Wis. Bakal wong ning ngarep ning terowongan kun kuarane imam bapak kowe ibuku gak paham lo. Lah imamku ketelu anak arep ning pasar dagang pangsit. Kutuk. Mam sun sira garap mendi dagang pangsit. Ero. Kan mah imam gak wong tukang pangsit dudu imam sing garep ngimami wong arep salat sembayang. Priwe sih? Bakas sini ngarep dewek kan dudu wong wanian kunarane imam bakas sing akean ning guri kunarane makmum. Bener. Sini guri ku dudu makmum. Sini guri ku reang. Goblok. Ya aku jadi nafsu beli ya. Ngisi-ngisi akan digawa gak kini tiru makin. Sira gaji gawe ngisi-ngisi akan rada culek, Bro. Demi Allah temenan ya Allah. Ya demi Allah gak bakal ningguri mak kuarane ku makmum, Bro. Sida. Kin mudun sing sor panggung ki kini tolin ki diundang ning Pak Kiai ku lagi karo Pak Kubu. Belajari badut ku je bener beli je kulo tolin ku. Ya dong, ning guru je makmum nyore yang sini guri. Ero. Silakan wong akean. Ya. Bakas sing dhewe kan ning ngarep kun arane imam. Ning gurine imam wong sing pirang-pirang ki arane ku makmum. Bunder. Jadi sini ngarep mah dudu wong blaga. Dudu sapa bae reyang atau sampean atau pacul bakal ning ngarep arane imam. Imam Dagang pangsit. Boten mah imam. Sing ning ngarep arane imam. Sing ning guri arane makmum. Iya. Kenang apa ning ngarep diarane imam, ning guri arane makmum? Iya. Ngerti beli? Ora. Kok delat maning. Pak Kiai ya? Iya Pak Kiai. Iya kan mau sembayang beli kenangan tut. Kira. Sira ku priwe siaro. Priwe sih maning. Takone aja sing angel-angel. Gampang. Iya. Maksudnya mengkenen. Wong sembayang Jumat kan pirang-pirang. Pirang-pirang. Ya nurut kabeh ni wong siji. Nurut wong siji. Beli kenangan tut. Iya. Allahu Akbar yang pada bae ora. Iya. Barang anu ku entas Allahu Akbar ku pengen ngentut yang mungkin. Tak empet noreng. Bot. Oh yuk, gial. Lagi ngempet ngentut. Iya. Barang imamnya ku jengking Allahu Akbar. Iya, ruku. Wong pirang-pirang meluan kabeh. Ya meluan Ya enak. meluan bener lo. Barang yang priwe. Iya. Lagi mempet sih ini ya. Aduh, Iya. jengkingnya priwe. Terus? Beli jengkingnya batur yang jengking kabeh. Iya. Terus tirune? Ya terpaksa jengking Allah. Ya. Tiu. Jarang mampu, Bro.
Dosa sirakku. Ya Allah, ya dosa beling nong pengen ngentut. Sirakku ya biang kaberantem siru. Dari batul masjid Rasul. Apa siru? Tak sembayang pada donga. Iya. Barang-barang masjid tak sembayang basuh celana. Nang apa sih? Ya kapi ricit. Ah, mantu sirai. Negelan temen sirakku wani ngetokan naruh. Ampas metu. Iya. Bucak temenan bucakin mah. Kalau dingin dapat arpan takon gini Den. Takon apa maneh kayak wong bagi list takon bae. Bisa yo mau Iya. takon ini kene. Jak takon apa? Ya maksudnya kaden reakan sampean kan garapan bedar sejarah Bangkaloa. Yehe. Sirakku. Dudu Bangkaloa. Kiri desa Sukaselamet. Suka selamat memanang kroyak maning Raden Sulengega. Ngadui pisan maning. Kin mah desa-desane ki desa Cangko. Desa Cangkuku genai si Jenat ya. Siapa sih? Siapa sih? Si Jenat tukang shooting kah? Iya. Buruan sirakku. Siapa kanarane kah? Bedot. Bedot. Edot. Edot. Ya mu dedot diarana ku. Iya. Buka kiai ini sampai kendrek nang dedot. Reang pengen weruh sejarah desa Cangko. Nah, iya, sirakku. Kin kitua desa Cangko apa tua sampean? Ya tua bapaknya Pak Tiru. Ya iya bener. Loh, Lagi tahun Cak lagi tahun pira kena? Lagi tahun 85 ku. Iya. Reangku lagi nyunati bapak kuno. sirane Sing weruh. bener karo hari Sirane lu kandak sing bener kan lo? Suesene ke Lu sing bener lo kandakku. sing ngomong edan sing rokakane tuli melu-melu edan. Miring kabeh sirah. Mas 85 nyunati bapak. Tiru lahirane tahun. Ja, sirah kelahirane tahun pira? Lingan. Oh, edan beli ku lo. Ya hari yang asli 5 tahun 70 kelahiran. Oh sirah ke. Iya. Nah bapak nira nyunati tahun pira mau ka? Bapaknya umur ya luwih 100 semua. Ya bener bakal konon mah. Bener bak kamu konon mana mah ya ora salah. Hari 85 nyunati bapak, watiru pira. Jak tahun pira sirane ku. Wis. Ayo Dena. Ya, kini mengkenen kini watiru ya beli. Bapak Iya. Jul. Sehubungan Bapak Kiai ini pun dugi. Acara sing ditunggu-tunggunya kan dilat maning. Bener. Hari kula mah acaranya ki acara sempilan. Oh, jare Bapak Nurrohime idep-idep kanggo tambah melek jeku ning hajate Bapak Nurrohim Ibu Aam Kaminah. Oh bener Ibu Kaam Kamina ro. Kayak Ibu Sinden Beng. Iya pengen almarhum Ibu Aam Kaminah. Iya. Acarane sing pertama nyunati. Sing pertama bro. Oh sing keloro rasulan. Padahal mah pada hitan karo rasulku pada Barangnya mayat. Rasul kabeh. Yang kokun mau urusannya Bapak Kiai Muhammad Jaki. Antara hitan lawan Rasul. Engkonya anak pencerahane sing Bapak Kiai Muhammad Jaki. Jadi kulama cuman bisa ndongakaken kaya watiru wapacul. Muga-muga ding hajate Bapak Nurrohim Ibu Aam Kaminah ki langkah halangan apa-apa. Lancar sampai pragat ning acara. Anak sing disunatane gagian gede gagian waras. Muga-muga benjang mengko dewasa jadi anak sing soleh. Oh, wadone sing soleha. Bener. Kira-kira berbakti lawan keloro wong tuane. Bener. Tulit-tulit berguna kanggo masyarakat, ya kanggo negara lan agamane. Amin. Amin ya rabbal alamin. Kin mengkenen watiru karo Wapacul. Kula sing bulak diundang. Tekanding desa Cangko ning Bapak Nurrohim. Kongkon bedar sejarah jekuno. Bedar sejarah lo. Dudung bedah. Duduk bedar sejarah. Bedar sejarah. Ari beda masoek ya. Soek. Iya soek tak bedah ro. Kongkon bedar sejarah. Kulane wong bulak kongkon nyritakaken request ke kono. Kongkon bedar sejarah asal usulnya desa Cangko. Iya, ari wong bulak bisa, wong kene lah kasih bisa tadi. Ya pada kula gak kuno sebenernya mah. Oh, kononmu bokat pen ning kaberan ya. Iya kon mambu bener mambu beli. Watiru, iya hari ngomong iya. Kaberan sih. Artinya ado sing logikane kura watiru. Kula wong bulak kokon tekaning Cangko, kongkon dongeng acarane sejarah desa Cangko.
Dadi weruh sing ngendi? Yung kula dhewe umure masih 34. Nggih. Oh. 34 mindo. Sira umure pira lho? Hah? Sira umure pira? 2 kintal 8 kilo. Kuwi arep nimbangaken gaba apa lho? Ya wis kin mangken Batiru ya. Hubungan jagatnya kan wis bengi. Bapak kiyaine wis teka. Wong kenine lagi ngarep-ngarepaken sejarah Desa Cangko ya. Mung sedurunge punten ngene Bapak Ibu. Lamun kula mengko bedah sejarah Desa Cangko. Lamun setitik menyimpang karo kitab atau pakem sejarawan, budayawan, ahli sejarah sing ana ning Cangko, punten Bapak Kewu sepisan maning kula njaluk ampurane. Bokatan salah kah? Karena bengen bokatan pernah bapak tuane sampeyan, eyange sampeyan, canggawa reng, kurungan bodol, Kurung bodol matiru kuden aja tinggal bawa kurungan bodol. Bener. artinya pernah ndongakaken lan pernah ndongengaken beli mengkonon jadi Desa Cangko ku ceritane ku salah jakun Raden Culengku dadi njaluk ampurane bokatan kula beda lan salah ndongengakene kekono Jari beda mah jelas beda nih kan. iya mau jare bapak kan kula kan manusia biasa Ya. genai salah luput lawan dosa lan lali ya wis dimulai baya Bapak Jul karo Watiru ya kulane dodok wali gini Bapak Kubu Bapak Kiai endaken makanggo Bapak Kiai Iya khusus Terus sirang kene ro. beli Bapak Kiai wis Kene ro. Bapak Kiai nggak ganteng temen. iya Masih. aja tiru demen Kiai gini Awas ya Pak Kiai awas hati-hati Awas Bapak bocah Kiai mah Pak Kiai. Beli kena lenger ndaga. Aja men katon manusia satuan bedoyan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala muridin waddin. Wassalatu wassalamu asrafil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Mugi-mugi ning dalu puniki sedulur rakyat tangga batur kang sampun kempal datang alun-alune Bapak Nur Rahim Ibu Aam Kamina angsal rahmat lan barokah saking Gusti Allah taala digampangaken luru rezekine didawakaken umure langgeng rumah tangga lan sejahtera Amin. amin cilik teman sebelah kanan kakak iya Anu si wis tua-tua kono. Iya. Tapi sebelah nama santer-santer sebelah kanan. Rekan marosa. Amin. Tapi ketenger. Bakasing amine santer. Apa kono Den? Berarti bangete kayere bisa tor. Sebelah kene gigi Bang Sari ae durung setor tadi amine cilik. Oh, ciut jadi iya. Iya. Sedurunge kula bedar sejarah Desa Cangko jalukane Bapak tuan rumah sekaligus jalukane Bapak Kaji. Bapak Kuwu kula nyuwun agung pangapunten sepindah malih bilih kula sawun ndongakakene. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitonir rajim. Sebab mengkenen Watiru ya. Singaran dongeng, singaran sejarah enteng kecape abot sanggane. Entenge kari ngomong. Blak blak blak. Yen cangkoku asale mengkenen. Kuwen mengkenen tinggal kari ceplok-ceplok. Abot sanggane. Napa kono Den? Bokatan blinrima buyute. Sampai Den. Barang anu kula pegawaiane ndalang Pak Bu. Ora. Balik ndalang jam 3 kok corong naning kalenan ning buyut ora karena kandane karena kanda dongengane bokatan salah. Jadi jalukane Bapak Nur Rahim mung Desa Cangko-cangkone mung. Pak. Ya Oh iya. ada dawa-dawa nih Pak Kiai. Iya, Pak Kiyaine wis teka. Arepan Desa Cangko, Blok Jatilawang, arepan Alas Gemuruh, arepan Alas Gadel, lamun ana waktune. Cangkone bae gak kene Bu. Lamonan dipitik bernik kakana. Bisa telung dina telung bengi Bu. Ora apa-apa. Ora apa-apa bae. Andon Bapak Kiai ini.
Orang niat ngajak konane Pak Kiai. Gelem sampeyan telung dina telung bengi nanggoni. Gelem le. Beleknya semene-mene beleknya. Ngaraboy beli mula-mula. Iya, anun beli mula-mula pasang emang. Ki lamun dikandak kena cangkok ki bisa telung dina telung bengi. Lamun digawe pitik brenik sing awit awal sampai akhir. Jatilawang. Pada Jatilawang ega. Alas gemuruh, alas gadel, ya bisa-bisa patang dina, patang bengi. Bagian bae beli masak-masak kono. Bukannya wong lanang siapa sing ngempang? Suki ki sing nonggo rasmanane ki Lesti. Lah, bener kok, bener tilu kok. Ibu gowo Lesti. Kin rokna ya, Batiru, Bapak Jul. Mangga. Oh, garapan dongeng asal usule Desa Cangko. Punten Bapak Kiai kula dikit nanjake. Sedelat Bapak Kiai. Desa Cangko. Lamun dimet sing awit awal sebab bakakan dapat tite bayang kone tukaran, Pak. Pasti. Badimet tengah bayang kone urusan. Jadi singaran sejarah dongengan kudu sing oyo dikit. Oyo dikit sawise oyo nembe ora wiwitane tolipang anak kembange anak godonge anak woe. Jadi Cangko lamun dimet asale sing alas tawilem dikit ngemetehku. Alas tawilem. Alas tawilem. Iya alas tawilem. Kedadiane desa Alas Tawilem. Iya. Jadi sing argolis ya menekaken. Kok kenang apa je? Bisane ngemet sing kana dikit, mau kah? Lamun kan dapat tite bayang kone tukaran. Kenang apa? Diawali sing argolis dikit, sing Alas Tawilem dikit. Ari tawilem iku singkatan kuno Bu. Apa kuno Den? Di sana diarani Alas Tawilem ku tanah miliknya Tuan William. Jadi Berarti wong Belanda ya? wong Landa. Enggak. Ari Tawilem iku dibalik maning tanahnya Tuan William. Tuan William duwe bapak arane Tuan Herman. Ana bodyguard Ki Meledang, Ki Balir. Jadi bokatan iya taje beli joko Raden Cileng kandaku. Anak keramat buyut Ki Meledang anak. Ki Balir anak. Dengan dianane ning Desa Temiang Sari Cilege. Kenang apa je sampai tekang kene alas gadel? Kenang apa sampai tekang alas gadel? Batiru, Bapak Cul. Jadi pernah Tuan William iki pernah rasa sakit hati. Duwe demenan karo wong kroya. Karo wong kroya. Iya. Sehingga garapan dikawinaken kenang karo wong Jawa karo wong Landa ki diblolihi. Ana sing blolihi bapane sing wadon. iya karena dudu turunan wong sugi. Jadi dipateni Tuan William kok demen macek pokoknya kemah. Jare omongan sandiwara mah gandrung manukung. Iya kok. Demene wis kegila-gila. Bleg-blegan. Tuan William karo bocah wadon kun kuno. Sehingga dipalar patine. Iya. Ari wong demen durung kelakon kan priben? Penasaran. Waduh. Yang bengen ora tiru gah. Iya kan. Pernah duwe demen wong. Aduh yang lagi demen wong bebek tekdol. Bebek keruk. Ngedol ayam, ngedol segala-galanya. Entok anggrem didol. Entok lagi ngangrem gak tekdol. Karena demen. Demen pengen Rela beli adus-adus. Pengen ketemu karo bocah bega. Liwat ning umai bega seneng ora waktu. Iku jak lambine lagi dipepek. Iku aja sendale majiana. Bocah majembu mendi jak kono. Iya bleh. Wong demen durung kelakon. Tuan William demen bocah wadon singarane. Beli kelingan arane gak kono. Kitawi orang Nyai Tawi. Beli kelakon keburu dipateni. Ditawine. Iya. Karena garapan pengantenan dipateni, mulanya kedadian Desa Pejaten. Mungkin mah digelisakan baik. Iya, tapi lamun dikandani petik brenik suwe. Jawa. Mulanya ning Desa Kroya, anak Desa Pejaten. Ari Pejaten itu singkatan dua suku kata peja karo ten.
pejah artinya mati, ten artinya penganten. Jadi penganten dipateni. Pejaten. Mulane dari desa Pejaten. Ning Kroya anak. Baru desa Kroya. Baru beli Pak, desa Kroya, bapakku biasanya paham. Akhirnya Tuan William ditugaskan ning bapane. Kongkon ning alas gadel. Oh, Alaska. Gadel deh. Alas gadel. Oh, alas gadel. Kini alas gadel kini. Warane. Iya alas gadel, toli alas gemuru. Baka alas gemuru ning kono sing nonggone Nyai Pandansari. Sampai kedadian desa Kalen Suci, Cibuaya. Kilamon dikandakaken Kalen Suci, Cibuaya, Gemuru, Jatilawang bisa sewulan. Aduh, dawa ya. Dadi masih mending gak Bapak Nurrohim kapan-kapan mari peragatan ngomong bening Bapak Kuwu. Bapak Kuwu undangan Raden Juliang toli kokon kanda ning bal desa. Ayo bagian kula nega ngopi bareng orang. Cuman yangger bensin masangonan. Sangonana, bayaran beli jaluk ngamplop anak. Beli guyonan Bapak Kuwu ya. Terus Den. Langsung Bapak kaji memang kerut baik. Iya, ibuku langsung dompetnya danjingaken. Bapak Nurrohim, karo Bapak RW, Bapak RT, encak aja Raden Juliang, ayo kandaning balai desa, birang bengi beje, asal kopenana, empanana, Jatilawang Gemuru, lan sekitarnya aja, ayo mangga kapan-kapan Bapak Kuwu. Hari kandakin mah terbatas, sehingga tugasnya ning alas gadel, gue masih masih alas gadel kuno. Tebu-tebu ki masih alas gadel. Nah, seblai alas gadel iki alas sono keling. Alas sono keling. Seblai sono keling Cilutung. Seblai Cilutung Getasana. Oh, jadi mengkono ku anak anu arane kabeh kuno. Anak kabeh arane. Buyut berarti ya. Anak kabeh. Kenapa diarani alas gadel? Gadel-gadel soten jare wong kita Dermayu. Baka jare wong Sulawesi marengas. Gadel ku rengas. Gadel ku wiwitan rengas. Wiwitan rengas megadel kabeh ya ro. Gadel ku gatel. Gatel iya pengen Rengas lu gatel. Gatel Pak Kuwu wis aja lo kedolanan rengas. Baka jare wong kenene ki rengas. Baka jare wong seberange gadel. Baka jare sing reg-rege arane gatel. Gatel. Apa saja sejenaran ini. Iya. Alas gadel. Sebelah alas gadel alas sono keling. Endi sebelahku? Sebelahku Ya sumber ku kuno alas sono keling. Oh, sumberku. Sono kelingku alas. Sono keling ya ku kuno Bapak. Alhamdulillah Bapak. Sul sira kok aja bopong isa sak bangkir sira. Sono keling wis kenene pabrik. Pak coleng. Ya iya. Ki Ageng keling macane ketiglok. Tiglok. Go Bapak Kaji disabari disabari ning Bapak Kaji. Suwun Bapak Kaji maning aduh akeh temen Bapak Kaji padahal mablin jaluk lamun ana sing abangane Bapak Kaji. Iya. Iya. Cek diwadahi Batiru. Suwun Bapak Kaji. Arane alas sono keling. Sono keling. Kenapa sakine diarani sumber? Kenapa kono Maune alas sono keling, kenapa kini arah sumber? Kini bisa seminggu Pak Kuwu kandane ki. Lamun dadi sumber ku Kedadian bisa sumber kuwi. Bisa seminggu kandane. Jadi batas Dermayu itu alas sono keling sampai tekang alas Lui Jurig. Lui Jurig. Anak kono alas Lui. Anak alas Lui Jurig itu perbatasan antara Sumedang lawan Dermayu. Anane ning alas Cikawung sebelah kulone Kali Cigalaga. Apal ya Den. Ya oli ngapalaken. Jare Bapak Kiai nek ora. Ya ngapalaken ya kono. Dadi bokatan beli percaya kah. Wong kenene. Ayo je, Juleng je. Pengen weruh ning ngendi alas Lui Jurig, endi Kali Cigalaga, batas Dermayu. Ayo tekan terning kula. Bapak Kaji batas Dermayu ora. Ya aku apal. Ya
apa Bang Haji? Rasa-rasanya Bapak Haji pernah dirabingkan aja Bapak Haji? Ayane. Belum. Wis aduh iya. Aduh. Terus Den. Alas sono keling. Sampai tekang alas Lewi Juri kunku batasnya Dermayu. Perbatasan. Iya. Tanah sing endi konon? Sing Endi kuno Den? Kunku tanah warisan. sing siapa warisannya Den? Sing Pangeran Muhammad, Pangeran Santri, Kesumadinata, pemimpin Sumedang Larang. Jadi kadang-kadang anak maning cerita yen Dremayu iku olin jabel. Ngomongnya. Oli ngeret. Kunku cerita sing diplintir-plintiraken. Kunku cerita sandiwara ora Den. Ah iku nu. Sira dalang sandiwara. Dalang sandiwara apa sih? Iya, dalang sandiwara. Iki maksudnya kini dalang sandiwara. Dudur yang ngomong. Jadi ceritaku niku ono jadi wadon, jadi permodane dadi Iya. wadon. Iya benar. Barang masalah persepsi. Berarti Endane lamun Dermayu tanah amba oli ngeret. Berarti anak putune wong ngeret sampeyan aku. Iya beli mong ya. Enak temen Dermayu oli ngeret. Iya. Baru sejarah beli pada tulis-tulis baik. aslinya pengen bro. Bedare. Lamun pengen ngurus sejarah Dermayu amba orde Ya. sampai singas getasana sono keling kedung loto ngetane sampai kedung loto kun Ngetane ku. ngetane ke gunung sampai kedung loto bro kedung loto Ora. wis suwe maning kandane gah wis lamun kanda-kanda tanah Dermayu gigi bisa rong dina rong bengi Iya. dadikin matuan William kan wis tugas yang kene Benar. toli kenang apa ning sebelah konone sumber maunya kan ala sono keling diganti sumber Ya. kenang apa tanah kun ku milike wong Landa Tuan William Nah apa kono Den? kandane ku yo dawa Maning iya dari lamunan di kandang petik bernikah mau kah di Pragat. dadikin mah gelise penguasa kebon kuniku Tuan William Iya penguasa. Tuan William demen karo Nyai Herang. Oh Nyai. Nyai Herang, uangnya putih, icis, Putih pisan. ayu banget. Putih di karo makena. Karo makan najib. Sira kok mau kena. Wis pokoknya mah bersih, putih, ayu, terus kayak ibuku lah pokoknya mah. Singaran Nyai Herang kuku orang. Pada kayak ibuku kuro. Tuan William demen ibuku, demen ibuku. Jare gaya beli. Jare gak bakun kuro. Singaran cangkem. Meletot bae. Setia. Maksudnya Tuan William demen Nyai Herang. Nyai Herang. Karena keceluke wong ayu wong putih, Nggih. jadi julukane jare rakyat ranca Jawa Tek ini. Heeh. Jare rakyat kenene, jare wong sumbere keceluke Nyai Bodas. Nyai Bodas. Nyai Bodas menengeni ngerawa gatel, air rawa gatel. Oh, mengrawa gatel pisan, berarti kabeh. Maksudnya mah kira-kira Wapacul sih ngomong kuku. Konon bener mah iya. Iya. Menengeni alas Gadel. gadel. Tuan William demen karo Ya wong gadel. mau Nyai Herang ka, Nyai Bodas keceluke ka kono. Bodas Herang. Mung Nyai Bodas ku beli demen ning Tuan William ku. Demene siapa kuno Den? Demene ning bapakku. Bapakku wis dirabi ku. Demene karo santrine Arsitem. Oh, santrine Ki Arsita. Iya, muridnya lebih arimah. Pun ku Den. Iya, saparane Siapa? arane Raden Rakijan. Rakijan itu Raden Tiru dudu Rakijan. Tuh. Jadi di pantes-pantes konon kah. Iya. Kalau bang saya wong bagus ngundangnya Ki Rakijan bae. Iya, Bae Raden. Kisoten wis tua. Bener. Lagi masih nom ya Pangeran Rakijan. Iya, Raden Rakijan. Nyai Bodas demennya Ki Rakijan. Santrine Arsitem. Iya, ran santrine Ki Arsita. Oh. Sing direbutakan masalah tanah. Karena si didodok iki Den. Tanah sing didodoki ku kuno. Nggih. Tanah pangonan ku Iya, kuno. karena si lega. Sing lega ku kuno. Tepung lulu ku. Karena kunku tanah-tanah warisan dudu tanah rakyat. Kunku tanah negara. Iya. Dipai sing Sumedang kanggo wong Dermayu. Bener. Kenang apa jasane?
Jasane siapa Den? Jasane Kanjeng Wirapermoda. Kunku. Nalikane nyelametaken Gesan Ulun. Oh, bengen nalikane Gesan Ulun nggawa Aris Baya ning Sumedang, geger perange wong Cirebon karo wong Sumedang sing nyelametaken wong Dermayu. Dudu berarti dudu ngeret lu Den. Ya beli ngeret, beli jabel, beli jaluk. Jare siapa maning cerita Dermayu? Oleh ngeret ku kuno. Sandiwara menjekana tanah Dermayu kaje mas kawin. Ya kanak-kanakan makana ning sandiwara mah kenang ududnya ka udud 76. Coba udud di Samsu mah. Sejen maning. Tolimangane karo gesek. Iya. Yang bapak kaji ku kuno pernah dadi dalang bangene ku kuno. Iya ta, Badut kuno. bangene ku badut. Pelawak kuno. Badut. Oh, bagian kangkon ke pelawak. Pernah dadi badut. Iya. Pernah dadi juragan berokan. Oh, juragan. Kenang apa bisa mari? Nang apa kuno? Ketelak sempretan. Apa? Aji. Oh, iya dah. Bapak kaji kesuwun, Bapak kaji. Ini wong saya profesor. Iya. Kiro. Iya. Isaweli. Iya. Kenang apa tanah yamba dadi diwarisi hadiah sing Sumedang sing ala sono keling sampai Lewi Jurig dipai ning Pangeran Santri. Ari Pangeran Santri ku Pangeran Muhammad Raden Imbakara anake Panjunan. Pangeran santri ku Den. Pangeran Santriku. Pangeran Santri duwe anak yaku Gesan Ulun Angkawijaya. Iya. Dore-dore nggawa rabine Peneman Ratu. Iya. Ora geger jadi kanggo tambal wirange los tanah. Kali Cilutung ngetan sampai Kedung Loto kanggo wong Cirebon. Kan mana? Los. Tudung los yang wong Cirebon. Oh. Jare wong Cirebone Iya. yang bisa dame bisa oleh tanah. Karena wong Dermayu Kanjeng Wirapermoda sing dameaken karena cangkeme lamis. Bener. Kanjeng Wirapermodaku. Ya pada karo tiru lampis. Oh, bengen mah wong sakti-sakti ya Den. Yo sakti, langka zaman ikin maru sing sakti kaya bengen kulo. Anak Siapa? si sakti. Sapan cak bapak kubu, Wora bapak Kiai Muhammad Jaki, beli. bapak Kaji, Bule siapa? sing sakti rabine pacul. Ah. Sira Sakti keruan. mandro bisa ngilang bisa mendem. Ya tiru maning. Bener karo sira Karo. diguyon ro. Lakine gebeli weru. Zaman ikin mangano sambel, Lah. cowele, Oh, Petek. Beli ki bener-bener sakti. jengkol. sira weruan temen ro. Weru rabine sakti. Beru tiru nih yen rabine pacul sakti. Ayo iya. Weru Lagi kapan dina apa? Ayo. Jam pira? lagi sore Selasa. Selasa kin ki. Iya kanda karo reang rabine paculku. Kanda. Nyak sini dewek matane tiru nih. Weru dewek. Yakin. Demi Allah. Beli jare kanda. Reang kanda karo rabine pacul. Iya. Nah barang anu ku ana Bang Syariah teka bladus. Iya. Rabine pacul ngilang. Ya kan mau utang ro. Di setor-setor ya panas ngilang gua. Sira mah aduh ya tiru. Bukan kita mah iyaan, dulu ditagi utang Bang Syarika. Sakti temen rabine pacul. Ngilang soten mong ditagi kan nanti itu. Bocah kuat ya. Nah terus piye Den? Terus Den? Nah, Ayo Den. jadi lamun dikandakna kan dawa ya beli. Iya. Tuan William tugasnya ning kene ning sono keling atawa ning Sumber. Lo bapane tukang Bandung mana oraku. Harusnya kan miliknya wong Jawa. Tanah tebuk iki nih ora. Iya. Oh, harusnya kan miliknya wong Jawa kenang apa jadi wong Belanda. Oh, lamun dikenal kandak namaning kan dawa maning. Maning. Suwe maning ora. Ya. Kini mah antara Tuan William karo Nyai Herang. Ya. Kelawan Nyai Bodas. Ya. Nyai Bodas beli gelem demennya karo Raden Rakijan. Karo Ki Rakijan. Karo kira kijan. Oh, akhirnya kana Pripun Den? arane wong Belanda ora. Eh, Ibu rening tanah. Ya kening tanah kunku, Tanah sing tanah pangonanku, di rebutanku. Iya, Jadi mulai gak wong tua-tua pada ngomong lamun rebutan tanah pasti anak korban. pasti. Oh, karena bengene gak mengkonon. Ya. Akhirnya wong Jawa kakak wedien. Kenang ditembaki, diguleti. Ore. Seperti apa yang namanya Rakijan? Iya, pasti. Kayak ngapa saktine? Kayak ngapa wonge ganteng tablesak. Singan Rakijan. Kagila-gila temen jare wong Belandane. Bener.
Ah masa wong Jawa, wong Belanda bisa ngomong kegila-gila ya? Iya. Ya aku mau Belanda koek. Kegila-gila. Belanda kegila-gila teman terlaluan. Belanda edan arane. Iya. Jare Tuan William, pertama kita disakiti lagi ning kroya. Kiyen disakiti maning. Ora, sampai kejadian kok desa bodas. Ya. Sampai gadel. Nah, kiyen cangko. Cangko. Akhirnya Nyai Bodas ka Melayu. Melayu. Ning Rakijan. Ya, ning Santri-santri Rakijan, santri-santri ne Bagus Arima, Arsitem pada kawedine ning Tuan William. ya. Dia mana kening Rakijan. Singamanaken. Singa manaken ayo mene. Bagian Ki Rakijan dewek sing ngadepi Tuan William. Ya. Ku bokatan bae. Ternyata beli gulet. Apa? Jadi Ki Rakijan iku duwe ilmu sing arane aji limunan. Di limunan, Bro. Dudu lemonan awas. Aji limunan. Aji limunan. Sudah kekukur baru nang apa, Bro? Akhirnya santri-santri wong tani dilindungi ya beli. Kanggo penyangga sing dadi tameng udah kene. Iki Ki Rakijan. Sing kanggo tameng kudu. Sing dari tameng Rakijan. Ning percantilan semono gedene ku blikaton. Wong Belanda Tuan William nguleti mau santri-santrine Rakijan, santri-santrine Arsitem ka blikaton. Ketutup, Pak. Ketutup kenang ajiane Ki Rakijan. Oh. Jadi kenang apa aji mokononku? Iya. Kenang ajian Ki Rakijan. limunan. Ajian limunan. Go. Bro, ajian. Ya wis selamat teh gelise wong kanda. Ya. Gelise yang cerita Nah, rakyat pada selamat kabeh. wis lah kasing Langkah sing ngaru beda, langkah sing nembaki, langkah sing nguleti. Ya. Jadi benjang mengko rame ning jagat. Ya. Ketunggu ning anak putu je. Ki percantilan ki yen lamun dadi blok Loh. aranana. Lamun dadi desa aranana Ya. Desa Cangko. Laman blok, Dia blok Cangko. desa, Desa Cangko. pasar. Bisa Ya, pasar Cangko. diarani desa Cangko priwe tuh. Nah, iya salah ku priwen. Kenang apa? Je kena. Diarani Desa Cangko. Ya. Cangko iku zaman kini bokatan. Bakat zaman bengen ku sing Cangko ku salang. Salah. Salang kah nanti mikul kah? Salang mikul anu kah iya? Oh iya. Saking Malaka ya salang nih ya. Nah, kesalang wis lah kayak apa ya? Ana Warna langko, ana langko, ana cangko. Jadi bahasa Suran Dermayu pirang-pirang. Bener. Tutup limun apa? Tutup Tutup limun jare wong kene. Lah apa aku tutup limunku? Buku. Setrup ya. Setrup sekrup. bakal jare kita wong bulake cemong. Oh, Bakal jare wong Seliak Sleman ceneng. seneng. Jadi sejen-sejen bahasane. Jadi salang ana apa jare wong kene? Langko, salang, penyangga, pengaman. Iya. Jadi bisane aman. Sing nyangga iki Ki Rakijan. Slamet rakyat kene ki alas gadel ki. Iya. Mulane slamet alas Slamet rakyat alas gadel, termasuk alas gemuruh, Ya. sing nyangdu resikone Kira-kijan. Ki Rakijan. Iya. Jadi benjang mengkorameng jagat diarani Desa Cangko. Hari Cangko ku penyangga. Nyangga. Jadi kayak bapakku mau kah? Ngupai pengarahan karo rakyate kah kan? Bener. Bener kana. Iya. Ku banyune gembung teka gagian. Gagian. Kayak ngapa Dermayu bagian tengah. Nah. Banyune bu sampai kan nggak beli panen. Waduh. Jadi anak kesempatan banyu teka kok dadak sekala rentange banyune entok. Iya. Nyawa sampeane. Jadi sing nyanggah mau mah bapak kuwu. Bener. Nah mau bengen mah Rakijan sing nyelametaken rakyat alas gadel. Ning keselamatane jadi dari cangko soten penyangga, pengaman. Jadi istilah filosofine wong kanda zaman bengen. Jadi cangko kukuno. Dasare makun Tadi ya. asal usulnya memang konon ya. Asalnya kumukonon.
Jadi sing nyelametaken, sing ngamanaken, sing nyangga, ku sing jaga, Iwal mau kira kira kijan. kijan. Den, Nun. aja bersih-bersih. Maksudnya bersih supaya jelas wong kene Batiru. Toli bakal jelas mah beli nanggap mani. Loh, Bocah kieu mako. ana siji maning Ana cangkok masih kuno. cangkok. Ana siji maning cangkok ning buyut. Iya. Maune ga bokatan kula makene Panurohim disangka maning buyut kula kikini. Iya. Ya wis aja. Biasanya kula ku pakyai ning buyut-buyut bae ora. Ning badesa ora. Kin maning wong ajatan. Den gentenan karo bapak. Ya iya, Bapak Kiai ini wenanjak. Nyentening. Ku, wis terang Bapak Nurohim. Terang beli kuno Pak Haji. Dadi bokatan pengen terang. Iya. Rupane penting. Syaratnya apa aja mau kah? Sarate nanggap maning. Iya. Jangan keraca bunggune kuning. Iya. Yen percaya ya Nanggap maning. Uang salah jangan raca itu. Ku, Bapak Kuwu, Bapak Kaji, Raya Cangko, sepindah malih, bokatan kulan dongengakene salah, bokatan beda karo dongengan bengin Bapak tuane sampian, nalikan dongengaken kulan jaluk ampurane, kunku Persia kula, sing pernah takon-takon ning buyut Canggawarengku, desa Cangkoku mengkonon. Nah adapun menurut kitab atau pakame wong kene beli mengkonon sepisan maning kulakin jaluk ampurane sing gede-gede nih Bapak Kubu, Bapak Kiai, Bapak Haji kula akhiri billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih